Raden. Wis bagune kengke aku entuk pawarta menawa negara Ngamarta kuwi arep ana sing arep bedah. Mula Sasmita gawe tak tampa Pak De Anoman, Pak De Setingaki, Kakang Gatotkaca, Kakang Aditya direksa aja nganti bedah nesakne para kawula. Iya, adikku, iya. Sendika dawuh Raden. Iya. Aku ora nganti mikir sing kaya ngene iki. Jebule lakon malah ngene iki dadi napa tingkah Malgara urip buta. Malah Sasmita gawe jane iki duwe ilmu apa to? Mula dadi satria iki aja kanuraganmu tok sing digawe. Kowe nanti diulang karo gurumu. Dadi ya selain fisik ya rasamu iki kudu dolah. Wingke sapa lah ya ora ngerti. Urung. Sing ngerti ben aku wae. Sing baku dina iki njaga katentremen negara Ngamarta. Ya aku manut apa kang dadi dawuhmu di. Lah lak ngono, ayo Den, jaga. Ana tapel wates dhewe-dhewe. Ya ayo budal sendika dawuh. Ya Den. Tanpa marpamara sukma pinamaya ing asepi. Pinamaya ing asepi. Awas, taman jeruk.